Singgah singgah kala singgah pansu minggah durga kala minggir sing sira sing suku sing aton kasat moto sing atoka sing awulu sing suku kabeh padha sumbi ngao balione asal Sabdo jati tuhumane mustikaning jagat suci sabdaning yang moho suci teguh ing pinangal rineksa dening sukma kang nyusupi madhep mantep pusringe ibu Pertiwi Surya wis tumuyung angslup marang palermane soroting Sang Hyang Candra tansah ngratoni bawana tumuyung sumusup bimaning harga parandene ana sesaca kang coplok saka embananira pranyata punika mijilira baraya ageng brayat ageng ikatan keluarga Gunung Kidul ingkang rikalanggan punika arasane tepi ing sedya kirab budaya sinten to ingkang hanawung krida pinangka Sang Suba Manggala ya Manggala Subaya cucuk ing Ayuda sinebat ugi cucuk lampah punika to warnanira kelangenan dalem Sanggar Seni Budaya PSIKG nggih Bipun Bagus Arya Prangsang gagah pideksa sembada ing driya tan mingkuh saliring kewuh katitik ngenya lumaksana nut wiramaning gongsa sepecak mangu setindak kendel pangudas maraning driya wage wagendang kliwona gage-gage ndang kelakona
Nenggih pantipun dita ingkang kae kwadidasa Purwa. Eka wilangan Jawijadi marang linuwih dosa wilangan 10 Purwa araning wiwitan. Sanajan kathah titeng suksma nanging satus tan jangkep sadosa yen sewu amung sawiji kang kasinungan budi utama. Budi utamaning Bragung boten kadiluhuring budi parga ageng baraya ageng ikatan keluarga Gunung Kidul. Ingkang arsa nindakaken kirab budaya ingkang sampun sinengga wonten Praja Nuswantara mapak warsa enggal setunggal sura. Ing pangajab mugia tansah pikantuk berkahing Gusti Kang Maha Mirah ngenya lumampah. Mugia tansah gemah ripah loh jinawi sembodo kang den sedya jumbuh kang ginayuh dadi kang kaesti sugeng datanpa pambeng slamet datanpa reribet. Sinten ingkang lumampah wonten sawurining Sang Suba Manggala ya Manggala Subaya Jejuk Ngayuda. Punika ta warnanira tiyang sepuh kekalih. Panjenenganipun Bapa Pleki Prasetya lan piyipun Bapa Parwidi. Mijil saking kasutapan Sanggar Budaya PSIKG. Engkang hanganti dupa ratus miwah kembang tri puspita warnanira. Kelon dupa ratus ingkang den asta piyipun Bapa Parwidi. Pinangka pratandha nyuwun sing Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi nggenya lumampah. Hangageng asma IKG wonten ing Praja Nuswantara tansah jayeng bawana sinawuran ngekembang tri puspita warnanira mugi tansah arum gandanya baraya ageng brayat ageng ikatan keluarga Gunung Kidul wonten ing Kita Gari. Ing pangajab hangijab lisaring Sukerta mugi tulus mangging raharja. Ingkang lumampah wonten sawurining Sang Pangasta dupa ratus miwah Sekar Tri Puspita warnanira. Punika ta warnanira tumpeng robyong ingkang tansah ijo royo-royo tinon saking Mandrawa. Pulu wetuning bumi awijit pala wija ya pala kasampar, pala kapendhem, pala gumantung. Wujud ras pamatur nuwun berkahing Gusti Kang Maha Idi. Mratelaken bilih tlatah Gunung Kidul tansah ijo royo-royo. Gemah ripah loh jinawi wargane. Tansah jinangka kang den sedya.
lonan tindaira ingkang hamundak tumpeng robyong rasukur ingkang dipun paringi dening Gusti Kang Maha Mirah mugia tansah pikantuk kaberkahan kunjuk para baraya ageng Gunung Kidul. Jumlorot cahyaning lamun to kasarupadam kurung ingkang hangrenggane tawinging wiwara panjayah Kartika hasilih pernah sinten to satriya pinilih ingkang anitih sima punika to waranenira sang pangarsaning umum panjenenganipun Bapak Dr. Andes Edi Sukirman MM ingkang hanitih sima awarni jene sadra binil saking kasatriyan Gedang Sari candrane lamun to cinandra ilang sipating jalma panjayah Bathara Kresna tedhak tumurun Bathara Kresna ya titising Wisnu pinangka dewa katentreman mugia nggih pinangka pangesuing brayat ageng baraya ageng Gunung Kidul sedaya tansah pikantuk kapergahan saking Gusti Kang Maha Mirah. Pinangka pangasing Pandhawa 5 ya sinebat pangarsa setunggal kalih 3 sekawan gangsal pindhane kada Yudhistira Bratasena Arjuna Nakula kelawan Sadewa satriya pinilih pinangka panguging jagat raya ingkang tansah lumampah wonten sakwurining pangarsa setunggal dumugi gangsal punika to warnanira satriya pinilih nenggih kabit ugi pangarsa kapanewon ingkang nderekaken kirab budaya ing rikalenggahan punika lon-lonan tindaira tumuju sasana rinenggaya sasana mulya wonten saurining Bapak Ibu Kepala Bidang Bendara Umum ugi sapinunggalane wonten tumpeng yobya ing mriku wonten Ringgit Ki Semar Badranaya pinangka lampahing lelakon utawi carita dalunatas ingkang badhe kababar dening panjenenganipun Bapak Ki Subardi. Sinarengan tumpeng yobyong ing pangajab nuwun sing Gusti Kang Maha kawasa wujud rasukur
Ori kalenggan mriku tansah pinaringan kabagyan kesarasan ugi kamulyan. Tinon saking Pandhu pangasta bendera Pataka sebagaiipun Pinaka mati teng atur inggih para pangasta obyor cacah 55 wantawis yuswa ikagi ing sakmenika. Bapak Ibu sagung para lenggah kumiwah putri kandha sadukira mekaten menggah candraning adicara kirab budaya wonten ing dalu punika. Para kadang kang hangasta obor kapurih ing samangke dipun dadosaken setunggal. Untuk obornya nanti dipersilakan untuk dijadikan satu, nanti untuk dipergunakan kembali setelah pukul 00. 00